Loh, rungokno kowe aja muni kresek. Rungokno sik lek ngomong. Piye ta Kang? Kuwi mek omongan tok gak dibrongsong. Cangkemku omong tok cangkemku iki. Lek kirane kowe mau Jelas, blongsongan Oh, kuwi mek omong tok aku ki ngono. bingung engko Kuwi anggo kresek dibrongsong ngono gak ngono. Aku mek omong ngono, mek omong tok aku ki ngono. Iya dong aku. jelas alon-alon kok ngarep piye disenggol wong kowe dibisui ngono lho iki lek mbok Jika ketang omong kudu pisui. Masih jika omong dibrongsong kok Mas gancuk jalan aku yo ngono. Oh, malah kok pisu sendiri. Ngono aku misu kono misu aku Kono nang menang mana. kene. Gak dadi ya kene. Tadi ya ning jopo dadine. Oh, beda lokasi. Heeh. kangkrit kruyuk tok Di lokasi Maliang Mana dadine ijen Maliang. Kang Kri? Mana kamu ijen lah. wong pirang ning mriyang Wong papat tok. kuwi lho wong papat kok ora kok game-game Pagi ini jan. oh lho untungmu sing Ini